kangening ati. Kangen kanggung sinten menika? Sing enak. Nggih. Sinambi nggih unjuk kopi ya ta. Aleh udah dulu. Iki ana GP Audio Pak Narutama Channel sing ngabadikan dokumentasi acara bengi iki dalemipun Bapak Wagiman. Wis diklik, dikomen, di-subscribe ya, di-subscribe. Di-subscribe ya, di-subscribe. Monggo dipun aturaken tembangipun sesarengan gastra budaya. Kowe lunga ora pamit aku. Aduh wong ayu pepujanku, hati susah omong kangen sliramu. Aduh wong ayu pepujanku, ora beda rasane hatiku. Awak lungkrah ra bisa turu, wayanganmu ngeridu hatiku. Rino wengi tak anti-anti, hati seneng nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari, amung sira kang bisa nambani. Ojo sumelang wong ayu, tresna kuwi kira bakal ayu. Ora suwe aku bali, bisa sumanding ana ing sisihmu. Joget. Sewindu suwe lawase, kowe lunga ora pamit aku. Aduh wong ayu pepujanku, hati susah mung kangen sliramu. Aduh wong ayu pepujanku, ora beda rasane hatiku. Monggo awak lungkrah ra bisa turu, wayanganmu ngeridu hatiku. Rino